Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalem cara lughate iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalem cara sarae iku raddul mar'ati, iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak ghairi bainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing nganti entek telu. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Pun iki kula terangno sing kenapa kula milih bab iki. Terus sebulan yang lalu kula maca hikam sebagaimana tradisi kula nggih selang-seling hikam terus fikih, hikam fikih. Masalah ruj'ah nggih. Kula zaman teng sarang ngantos teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak ya, seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya, masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, dari bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Nggih, masa napa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir. Nggih, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, "Pak, saya sudah menalak istri saya satu." Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abghadul halal ila Allah napa? At-tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa ndak terus itu sampai habisnya napa? Iddah. Nah, iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesujan. Kalau untuk orang hamil ya waktu lama hamil dan sebagainya. Lah ketika begitu, nggih, kados teng tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, ra butuh syahadah, ora butuh kesaksian, cukup muni rojak tuh gesek, ra butuh pegatan buarang ke bojoku meneh itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Utawi bojone wanita sing dipegat raj'iyah iku ahaqqu iku sing berhak bi raddihinna. Itu ahaqqu di situ itu tidak bermakna lebih berhak, islah haqqo li ghairihi. Karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahadku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'tadah, ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya, semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukmi zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika talak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, ujuk dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah dikhat, dia tidak zina. Bahkan bentuk ngelonin naik wis jago rujuk, itu saking lho tenan niku kula saking masih dianggap fi hukmi zaujiyah. Makanya niki penting ngaji kula dudono takbire nggih bahwa diperkhilafkan kula waca mawon sampean mengke golek piyambak. Lil khilafis syarfi ibahatihi wa husulir ras'ati bihi. Niki kula waca selang-seling mohon ben sampean roh sampean garis mawon niki qauluhu. Ayo dun delok dun nomor 4 dun wala hadda in wati'ah utawa wala nomor 31 itu nggih. Wala qauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dadi tahqiq mawon. Nggih mohon kepanggih nggih. Nomor baris 4, nomor 31. Wala hadda in wati'ah. Wala hadda lara ora ana had iku maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. E wala hadda alal mutalliq tolakan ros'iyan in wati'aha qabla ros'ah. Wa ini i'taqada tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Senajan to ya dosa wong rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafis syahir fi bahatihi wa husuli ras'ati bihi. Karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mek wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang samu nak muni pegatan kok segalanya selesai, terus tenan ya kere ya tenan. Lha kok lha iki tenan ora piye. Paham ya, ini jelas takbire ya. Dadi wala hadda alal mutalliq tolakan rad. Ya, paham Mas Abu ya. Wala hadda alal mutalliq tolakan radiyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan radiyan in wati'aha qablar ras'ah. Wa ini taqoda tahri mahu. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, ora sempat rujuk kok wis dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah diitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Lha nek ngaji tenan lho mboten guyon. Lah nek iso ya sempat muni balenan. Lah tapi sing jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan, buatan barang nang kelon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten. Saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang, mulai di sarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Damai yo. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melok-melok gedeng jebule wis kelon meneh." Dadi dawuh Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dojatiha. Kadang ngene Nabi fala ka idzan. Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi ku dadi kiai ku gampang. Moh aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mundur. Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melak-melak jebule ke sekelan meneh. Ya urusan mertua kan ngoten ki melak-melak jebule kono tangan duwe meneh. Kayak salah tukaran, bila di atas itu kok wis utang-utangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai ku paling merdeka. Mulane kanca-kanca dhewe jenengan dadi kiai kok merdeka, ora merdeka piye? Masalah masyarakat ora sampe selesai. Nek melok-melok kono jame men. Sak wong tukaran mbek IP, mbek mertua, mbek bojo ngono iku. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan padha. Wis melok-melok. Melok gething bojone cah iku kancamu iku. Jebule kono bengine sekelon meneh dah. Jame nyatane tukaran terus anake pirang-pirang. Lha bener ulama iki, wah terus kumpul diitung rujuk. Lho tenan niku wonten takdir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli rasati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fi tolakin rasi, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah rasiyah. Ya, artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ba. Ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Paham to ya? Wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ini gitu loh. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini sama lah kapan-kapan ono sing konsultasi mbok mantumu dhewe mbok wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak sekelan men. Meneh. Lho niku hadise selesai. Bahasane Nabi kan. Ah, mulane pancen begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak masalah ngaji. Oke, modal khusus paling kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari iki istighfar ra iso jawab. Oh iya bojo pegatan anak piye terus malah dadi hukum ora anak barang. Wong takoki hukum ngono pegatan yo. Piye pegatan barang anak limo sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungane. Ajane ora usah ngono bener apa malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelon men. Damai Nabi jarang dijawab. Kata perlu istighfar. Hukum. Ora mesti. Soale mlebu swarga dhisik kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi mlebu swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing bidel-bidel. Lah nek mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. Sokhata ruju'u mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mengke badhe ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di ahli aku. Sokhata ruju'u mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syarate bitolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik maneh teng pertama nggih. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bae cara Jawa. Fa huwa salatun li khurrin. Mongko te tolak ku salatun iku telu li khurrin keduwe wong sing merdeka. Ini ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga sing disebut tolak fa'in mlebu ayat apa fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wasintani lan loro li abdin keduwe kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan majanan, kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'dawat in sausewati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati. Jadi misale kaya madun rabi prawan, rong sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana Rujuk kan langsung bar langsung dada to. Lah iya to. Mulane ana to lak iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis gak ada iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku fama lakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ba'da wat'in qoblan qidha'i napa iddatin. Kenapa harus ada ba'da wat'in? Karena kalau perempuan yang qoblal wat'i tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora ana iddah berarti ora ana rujuk. Paham? Oh, udah sekarang suwe juga paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini itu sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa gitu tadi mudah sekali rujuk itu. Bahkan ada ulama mengatakan nek dikeloni meneh dadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfisil ummah, untuk rahmatil ummah, tidak ada apa-apa. Ya. Mulane anu Kanjeng Nabi itu, mulane ngaji sintenanan. Ngaji lapar lari moh ra melok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin. Apa ngrujuk wadon sing dipegat bi ghairi talakin sing pisah krana liyane talak. Kafas sin kaya dene pisah sing krana fasah. Iku ya ora oleh rujuk wong pisahe ra krana talak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kaful in kaya dene khuluk. Libainu nadiha krana dadi baine wadon. Mergo khuluk iku jenenge bain suhra, bain ya istilah teng fikih-fikih kalau khuluk iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat khuluk. Wa mufaraqatin ay wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla wat'in sedurunge wati. Iki wau kados kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud. Nggih, itla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon ing qadhat kang wis entek. Ing qadhat kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sawise iddahe entek. Nggih, sawise iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit macam-macam. Wa yasihu lan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin Wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru. Mergo tidak wong li ya sini bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Wala mufaraqatin lan ora sah pengrujuk wadon sing dipegat. Bitolaki salasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha, apa nikah mufaraqah bitolaki salas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da tahlil kecuali sause ana Muhallil. Hatta tankiha zaujan apa? Ghaira. Nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nanti ora sekedar kawin ya nanti dikumpuli. Jadi syarat-syaratnya muhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang muhalil untuk sah menjadi muhalil tidak sekedar akad. Memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Pancen wong Arab blodok-blodok. Pancen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blodok-blodok. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lha wong wedok mono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin siapa lha ora cerita elek. Wa ma ya ila kahudbati saw. Walat kelamine niku koyo kelambi sing pun gawane serahkan. Wa ma huwa ila kahudbati saw. Wes boten mutu niku dikonsultasi ana ben Nabi niku. Ya cara kowe atus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab pancen cerita niku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi duka ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare ora iso kudu hatta tazuki usailatahu wa itu usai ora kudu padha ora rasane bugatan nang ngawur. Sangat seru ya Arab. Ya tidak bisa digambar. Tapi yo hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kat ya terjawab sampai ono wae saluna kan apa anil mahid. Kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa. Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisa nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu apa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar Kanjeng Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudratun qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuk takok, lah nak pun bar Nabi, titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan fi kadza wa kadza. Iku jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini Iki wong cek takon. Pasti sepundi ya Rasulullah. Hatta jazab Tuhan ketika Aisyah sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati apa min haya'i Rasulillah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi jadi sehingga ketika era pekeh, era Pak Fuad pakar head. Terus diterangno detail. Bihaitu lawu diakut natun latalawat. Terus akhirnya terang detail. Ukuran suci tenan umpama dikeki kuwabu iku ora ono bekase. Blas. Wah, kuat kan iki corok-corok men rano tok disi. Mergo dhisik zaman Nabi ku pas kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab ditarik Mbak Aisyah diterangno dewi. Terus saiki yo diterangno ki Fuad Barak dhewe terus. Sampai begitu. Matane wong. Wong kula ki sing urakane isin, pemene kok madun sing urakan. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampean melihat riwayat-riwayat ahadits sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansor glodok-glodok. Wong namanya ra glodok ya wong Arab. Mulai cerita bareng tok Mukhalil kecewa wa ma huwa kahudbatis. Waduh Gusti Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kayak pakaian sing pun ketekuk-ketekuk. Maksudnya kahudbatis aku wis ora ono kencenge. Malane bener guyonane wartawan-wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batin. Tahu. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikai sing lebek gak apa? Gak apa. Kawin batin. Wala nek tapi duka. Lha wis dari iki cerita macam hukum. Inna wa la yastahyi min apa? Minal haq. Bahwa Allah itu tidak malu membicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong impoten, Nabi kalau nek bojo impoten piye dibuak apa diterus? Takok masalah sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lah piye mau diterak karuan tuh. Nak kowe ora usah medhit ora iso nafkah iku. Medhit dadi duwe akeh tapi ora tau ngrumat. Akhirnya takok Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo. Kondo ora karo oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya ke jupuk sing apik. Sampai terus dadi hukum wong wedok oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem ra gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha mboten iki artine ada fakta sosial gelem ra gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok putnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Lah itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takoki urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'anu tubdana lakum. Bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yata. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu, kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco, bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah, karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi ya anil yatama, ya Rasulullah saya ngelola anak yatim itu kayak apa? Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya, ya salunaka anil ahil. Nah, saya kiai itu gak dukun. Buka toko sepatu laris mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Lah kula anyaran kiai bosen untuk tamu ngoten niku. Wis kowe kaku ati saiki ora tau tak jawab saiki ora tau ditamu. Dadi yang tamu mbek kula ya urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada, karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya saluraka anu umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahil, ahillah madayun. Termasuk saya baca ini itu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita bire sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli iku dihitung rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Astagfirullah lho. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama ya sapa ila kahud batis. Dibakas ya nanti. Termasuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal ana sing dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono sing dicolong. Mulane nyolong iku luwih apik timbang ra ono sing dicolong. Ini balepan nanti kula critani. Kula nu ndek kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong dhuwit ibuke. Ya pancen anak kiai mboke ndek dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. Kowe tau nyolong dhuwit ibu? Mboten nate. Apik tenan ibu aku tiap minggu mesti nyolong pisan ngelem apik. Kowe kok apik tenan ra tau nyolong dhuwit ibu apa? Apik apa? Ra mesti dicolong. Cari kan cerita di sekolah, apa apa? Orang apa? Itu gak ada cerita, saya itu lono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Kowe ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Wong ora ono sing. Artinya apa, soleh butuh modal. Jadi wong teruji soleh nek ora kesempatan tetep ora, lan ora ono kesempatan ini. Mana udah kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra kena diperes. Wong kere dhewe meres rugen to. Gara-gara ukuran kiai soleh sing ora tau meres santri dhewe peresen. Amet wae. Donya. Kula seneng model Kanjeng Nabi seneng. Dadi jawab pertanyaan ana wong tolak ana apa moh ra melok-melok. Engko aku melok-melok jebule ke kelon men. Ya pancen tenan iku bahasa Arab persis ngoten. Engko kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu memang enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Ki Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuh salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang-kadang misalnya lanang untuk sakmene wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh faliro julin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula faliro julin zakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rojul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin masih dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing untuk bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum masih dibaleni fali aula rajulin dzakarin. Karena kalau rajul wong tuwa. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cah cilik kalian wong tua bagiannya ta. Nah Quran ya gitu. Mulanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se-ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan makana Muhammadun aba ahadim mirrijal. Muhammad itu ora ngarah tau dadi bapake mirrijalikum. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak saka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat dadi rijal wis kapundhut. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min dzikronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan kak. Tapi enggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka nama Muhammadun aba ahadim, bahwa Muhammad enggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat dadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jenenge rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya? Ya itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculek, meripat. Yang ngendikan diculek, tufqa itu artinya dicu. Terus wa katabna alaihim fiha anan nafsan apa? Bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna bisini itu detail, tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni wasinna. Itu jelas orang kok muni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan iso wae artine asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa diceleng mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu anggota. Mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa sing kudu jorok. Termasuk bakas tadi kayak haid. Sampai detail. Nah, mentakokno kifa tang ngaji haid detail. Bihai sulawu diat kunatun la talawasat waduh. Pokoke nek dikai kapu wis ora blas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles kaya banyu waduh. Santrine mbayangno teles mbayangno. Salah sing nerangno detail. Ya, memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham ya? Wa inna ma yasihu amsne sawf arruju rujuk bi rajatu kelawan rajatu. Au rajatu to rajatu zaujati au fulanata. No. Rujuk iku mok sah muni ngene. Niki rungono Mas Abu. Aku rujuk, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ila nikahi. Dadi salah nerangno, wis nikahan meneh ora usah. Wis balenan. Ngono wis cukup. Wa illam yakul ila nikah. Betapa mudahnya, paham sudah? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dik. Wa illam yakul senajan to ora ngucap sapa wong ila nikah. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku, gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel balikan. Kowe golek neh kan golek neh apa? Kangelan. Kowe yo kere yo kere. Padha kerene dawe. Lho niki takbire lho Mak Yahudi ya wa illam yakul ila nikahi. Paham ya? Mok cukup muni rojak tu, aku balenan. Wa illam yakul senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikah. Maring nikah ingsun. Dadi ora usah detail, Dik aku balik ning nikah. Ojo terus duwetel kaya wong lugu. Rujuk ke tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Kula isih eling ngoten niku. Kula zaman mondok isih eling nek santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syarate bae wae cukup tak kai balenan. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Lah rokok sik ini iki kula tapi. Sange fanatik iki kubul. Kula tumbas rokok niki arto. Lah rokok sik niki kula tapi. Saking fanatike wa inna masakal ba bil ijab wal Allah padha. Lah iki kula nate takoki ini santri kula baji. Wong kan ora wani misale angkah suka waza pasuka binti kada-kada muni na'am ora wani to. Padahal fikih-fikih muni qabil tu to na'am to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani resiko. Yo yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibaleni qabil tu nikah wa taswijah bil mahril matir apa? Alan terus IPP enggak antah sah. Ora muni sah malah baleni bareng repot. Aku kula riyen anyaran kiai niku anggere nek ana wong kula sahno sesuai nek IP janggal takok mbek kiai. Sepundi to Gus Pak ora tau protes kok sakap bela jare kiai. Lah iki takoki padha mboten wonten kula nape Gus. Aku kula nu kiai tak gampangan gelem rapi sampe sampe akhir. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih wis entek kitab pirang-pirang. Bandingan ora rapi. Paham ini kita tabire jelas ya itu ya. Jadi cukup muni roja'tu au roja'tu zaujati au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ning nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan. Cara roken agar kemulai dibuka wis. Kalau anaknya dari rakemulati kemuri ya, kurang ajar rukin. Lakin yusandu tetap ini den sunat napa ayat enten nambahi sapa wong ahaduma ing salah sijine kalimat ila nikahi au ilai ya mu sunat masih goti sertane sikut. Wa yasihulan sapa rujuk birodat duha ila nikahi. Dik nekam tak baleni meneh. Termasuk samene nganggo bahasa iki den amsak duha. Ngeker ingsun ha ing zaujat. Misalnya, kowe aja ning ndi-ndi, kowe tetep mek kowe. Lah misale bar pegat arep kepen mulih. Tapi matur wis dicantokno ning omahe dhewe. Wah, ra iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat terus tata-tata pelan. Lah kowe ning ndi? Ya kowe mulih pegat. Gak ning kene wae. Amsak Dua. Selung ketemu ning kene wae iku termasuk dihitung rujuk ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong beri pegat ape lari to. Lah nek mati pegat itu sing mlayu. Repot. Melayu ra melayu kan kaya posisi dari ben. Iya tapi melayu ra melayu kan. Angger sing lari ora tau ibul. Lah iku mau cukup beri amsak. Mbah ngaji fikih barang ten, pokoke selang-seling bar fikih sufi. Wa amma adun nikah. Ana pun te akad nikah alih ing atase mufaraqah bi ijabin wa qabulin fa kinayatun. Mongko malah diarani kinayah tahta jika buta apa kinayah ila niatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dik. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah. Paham Mas Guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab qabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab qabul meneh kan malah serem to. Malah meyakin. Tapi ndak cara fikih ndak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Ngel. Lho iki takbire jelas. Dadi wa amma adun nikah aliyah fi ijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ila niat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya, rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Den? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis mbok resmekno ngono malah hukumnya trimo kinayah. Sementara aku muni rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yushada hadaddin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yushada hadaddin ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Den. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang to dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawab Nabi, adinun apa? Dan enggak melok-melok jebule kekelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang ra nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti sakniki angger dadi kiai sering angger alumni-alumni budi sowan kula sebuti Gus kula gadah IP ngeten-ngeten. Tak jawab ya enak. Lah terus piye? Lah kowe ra piye? Biasa to dunya ngono wong dunya ana masalah. Angger kowe ra pangeran ya masalah. Angger kowe ra pangeran ya apa? Masalah. Meneng ae ya bakar takoki. Mergo kowe kok gak mari dijawab piye? Wah angger wong ya duwe masalah. Dupak-upek lah apa. Buen. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi sing ra seneng ya dhewe persik bedino tukaran. Presiden nggih bedino tukaran. Gus Dur bedino tukaran. Wong regane urip mesti ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas-bakas lho. Kowe biasa. Nek kala biasa. Sebuti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Terus tak ulang nih, roh dia wa andu marah. Nak wong saleh tenan sing dipikir diridani pangeran tau? Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridane wong ora ana. Sing ana nak iso roh dia wa andu marah. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys roh dia wa andu marah. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa masalah. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab qabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to, Din. Paham ya? Mestinya luwih resmi to. Ya kadang Jawa kan ngoten, talak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah sing artis di syuting lu sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasanya dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Selangger kelon mana ya terus. Rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso dongkrak popularitas, terus dongkrak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Wala tikulan ora sapa taklikuha, apa naklikno rojah, apa naklikno lan niki ora oleh karo jak tuki insiti. Rojak ngrujuk ingsun ki ing sira insiti lamun karep sira. Lah nek arep rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala yustaratu lan ora den syarat apa al-isyad gawe kesaksian. Alaiha ing atase rojah. Dadi ora usah seksi. Paham dene wala yustaratu al-ishad lan ora den syarat napa al-ishad nggih menyaksikan alaiha ing atase raj'ah balisan. Dadi artine misale kowe pegatan ana wong liya sing roh nek pegatan, kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah, gak perlu ana seksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat alaiha balisan. Ini sing furuun. Yahrumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. Biros iyatin kelan wadon sing wis mbok tolak ros iyah. Walau bimujarradi nadharin senajan to murni didelok, digo delok-delokan. Wala hadda tapi ora ana had iku maujud in wati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah ae sih ape tamatuk muni rujuk sih kan masalahnya kan nemu kurang ajar. Apa susah ae ape tamatuk ape menikmati muni rujuk selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit tuh kan. Ya bar dipegat ujug-ujug tamatuk gak pamit tak kurang ajar lah Den. Apa susah ae muni wis rujuk muni kok tok pira abote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tanpa nglapatno lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wasi'a balu ajar. Nggih kula baleni malih sing teng sarai. Sampeyan delok teng sarai ben tahqiq. Kula baleni malih wala hadda alal mutalliq talakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Seorang sing megat talakon raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini taqoda tahri. Mergo lil khilafi sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal, tapi lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal, tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong ra rowan ulamae muni sahir. Ya kaya partai-partai anyar, nyongkone partokoe populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong ora roh, repot kan. Lil khilaf zahir karena khilaf sing terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati wa khusuli rasati lan hasile rujuk bihi kelawan wati. Mungkin wa alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah lana lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan ya qudus samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim wa Allahumma shalli wa sallim ala al-bashir an-nadhir aminika fis sama wa aminika fil ardi wa syafi'i khalqika ya Allah qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nuran wa innahu la hudan wa rahmatan lil mu'minin ilahana wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya wa inna nas'alu ya wa indaka adyanana wa amwalana wa ma mallaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa ahlana fa innaka khairu muwadda'in ya Allah fahfad dzalika min indika wa atimha lana ya Allah bi ibqa'in ilaika baqiyatan ilaika nursidu dzalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya wa inna musafirina ilaika ya wa mutabirina bika ya Allah ya Allah hatta nakuna ibadaka wa ibadan laka ibadan bika ya Allahumma barik fi ta'limina wa ta'alumina wa ta'alimina ya Allah rabbana ya wa zidna ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maghrib jam berapa? 5:30 langsung sedoso. Semadakno mangan sing domah itu nek ora berat. Mungkin kula napa.